karo njaluk resep ya mbok menawa piye to carane entuk jodoh. Tutor. Lah Mas Gading lho lek golek wis nganti ping pira? Wah, tapi iki ngene kuwi. Mbak Elisa. Niki wonten Piye. kaelokaning lelakon. Kaelokaning lelakon piye? Yang sing anyar melu. Oh, lati. Pundi? Nomor loro. Oh, nomor loro. Sapa jenenge sik engko? Siapa jenenge? Namanya siapa? Aku kan perlu tahu gitu ya. Boleh dikasih mic dulu dong sebelum kita lebih lanjut. Aku kan kepo sebagai masa pucet ding, ojo pucet. Aku kan kepo. Dan kayeng tenan. Tenan. Sitane madhep kono Mak Mbak Elisa ning kono. Oh ya madhep kono. Aduh, Mak Cange Yulimbo. Nggih. Iki kok aku disepoti becak iki maksudnya apa? Apa kuwi kami teges utawa apa jenenge sasmito? Nek aku ki opone becak ngono. Wah, boten. Mbok menawi apa? Medun saka kene numpak becak. Numpak becak. Ora numpak becak ya karo munggah lah ya mesakake, ra iso dipindah gigike. Gigi. Nggih, niki sowan wonten dalemipun Pak Kiron. Nggih. Niki wau sampun sowan, sampun proto kalih Pak Kirun, matur suwun Mas Gadang, Mas Gading, Mbak Yuni ya dijak, dirangkul, dijak sowan mrene. Wis sesuk meneh ki rasah mikir apa jenenge pira to pira. Ning lagi pantese. Ya kan sing penting nek Mas Gading mayang ki aku seneng ngono lho nyengkuyung. Apa meneh iki ditabuhi karo kanca-kanca sing isih enom-enom kabeh, timur-timur kabeh. Sing bonang ki sapa ta sik nganggo kacamata ki? Aku silau lho. Kacamatane ngembun to, dadi ning kene malah Ini kok Nobita. Oh Nobita, nggih, wah derek Mang Ayu Bagya, Mak Cange, Yulimbo, wonten apa Gowok Sabran. Desa Sengi, Dukun, Magelang. Nah menika anggenipun saged mologram mekaken. Anggenipun putranipun saged Polokromo. Mau wis ketemu karo mantene urung? Sampun. Oh sampun. Lah teko kene jam pira mo? Jare jam 10 lagi munggah. Nggih, lah kok dugi mriki jam 6. Lah kanca-kanca ki wong WIB kok. Piye? Waktu Indonesia Belanda. Waktu Indonesia Belanda. Nggih, lah mergane ngopo? Teng grup ki wis dibiawarake. Nah, nunggu sapa? Mesti ana biang keroke ra ketak 1 2 iki mesti ana. Mengki jam 3 kumpul nggih, Cok. Nggih, ngoten niku. Wah, aming sing mengenteni rambutnya biru itu mesti. Sapa jenenge? Brantas Angkara. Ning niku Angkara tok. Ayo perkara cah siji kabeh dadi telat iki mau. Nek sinden-sinden ya dadi siji iki mau sak bis. Dados tunggal. Wonten sing lambah kiambak. Oh nggih, esuk ngati-ati sok didewekke nek sinden iki aja didake siji karo yoga ya. Carane dalan munggah medhun gawat. Gawat. Dewekke sesuk dewekke. Nggih niki hari yang bahagia Mas Gadang, Mas Gading. Dene iki ya isih apa riyaya to, isih dalam apa ya suasana lebaran juga ada suasana pernikahan. Lah iki melu mpok tumplek blek kabeh saake menungso menika masyarakat sampun melumpuk. Masyarakat nggih menika melumpuk sedanten nggih madhep kene kabeh jan seneng menika nggih mirsani anggenipun ulah kridonipun Mas Gadang kalih Mas Gading matur suwun rawuhipun mugi dadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya sing do rawuh kene paringi panjang yuswa sehat paringi rezeki sing lumintu berkah barokah sing do dagang ya paringi laris dagangane sing do apa ya kerja ya paringi munggah pangkate
sing do anak-anak ya tambahi anake. Wah, walah. Kok ya ngono niki kangge sik rawuh lah kangge temanten iki nek ndongake aku ya bingung. Siji sing dalang ya isih enom rong tau ngrasake mantenan. Nggih, padha. Padha. Padha aku ya rong tau. Nah, dadi arep ngandani ke piye ya? Ning sing baku ya isone ndongake ya, Le. Nggih. Ndongake muga-muga temanten ke kalihipun nggih setunggal sak lawase, langgeng setya selomo-lomonyo. Amin. Langgeng sak lawase. Wis iki mau ya aku ndelok kuwet ning nggon lawange Pak Kiron kuwi mau kok. Pripun? Ana kuwet ngerti kuwet to? Kuwet Kata-kata. Nah, kata-kata hari ini ora ana jangka kang kejangkah tanpa jinangkah apa piye mau ya? Oh ya bener ya kaya ngono. Ora Mbak kula kemutan. Ora ana panjangka sing ora dijangkah. Ora, apa men intine kita kudu melangkah lagi. Buktine Mas Arifin len jangka ya adoh tenan tekan Demak. Sidane kejangkah tenan entuk bojo wong Demak ya gorene. Lah iki kan mentang antarane kene tekane lor kono ya, samudra. Ya, tekan kene. Lah iki muga-muga iso menyatukan kedua keluarga, iso bebrayane iso membuahkan hasil. Sesuk putrane iso sukses. Ngono dongane. Wis iso budaya ora mung sukses ning ya tresno karo budaya wong ya pas apa acara pernikahan ngene ya digelarke wayang ya Mas Kadang, Mas Kading. Dadine iki iso dadi apa ya membahagiakan masyarakat nggih kabeh. Nggih. Tanduki apa ngono le? Ya Mamen seneng lah iki mbok menawa mengko Mas Arifin kalian Mbak Musazina. Iya bener nggih. Musazina nggih. Musazina saged minggah wonten pepanggungan nggih. Mengke saged pinanggih supados sederek-sederek ingkang mirsani saking griya saged ngertos oh iki to mantene ngono karo njaluk resep ya mbok menawa piye to carane entuk jodoh. Tutor. Lah Mas Gading lho le golek wis kanthi ping pira? Wah, tapi iki Mbak Elisa. Niki wonten piye kaelokaning lelakon. Kaelokaning lelakon piye? Yang sing anyar melu. Oh, lati. Pundi? Nomor loro. Oh, nomor loro. Sapa jenenge sik engko. Sapa jenenge? Namanya siapa? Aku kan perlu tahu gitu ya. Nah, boleh dikasih mic dulu dong sebelum kita lebih lanjut. Aku kan kepo sebagai kakak. Masa pucet, Ding. Ojo pucet. Aku kan kepo ngono. Namine sinten, Mbak? Mbak Penti. Mbak Penti. So cute. Emang sebuah roda itu tanpa penti? Niku pentil. Itu sampo, Mbak. Berisi gitu ya. Mbak Penti dawane sapa? Dawane. Penti sapa? Ben ngerti ngono lho. Penti. Oh, ndagel lah. Ndagel. Banyak. Enggak apa-apa, boleh usaha itu penting. Penti. Titik iki sapa? Do iki sing bar Penti dawa iki mau ana imbuane ramburine, suwukane. Mboten sangat mburi mawon. Oh, pun Penti mawon. Oh. Udah lama maksudnya di sini nyindennya. Ini nembe mawon. Nembe mawon. Pengalaman nyinden gimana rasanya? Rasanya asik. Terus saged kenal kali rencang-rencang, nambah pengalaman. Asik. Nggih. Oh, ini dandan sendiri juga. Nggih. Oh, nggih. Oh, tapi awalnya dari SMKI apa enggak, Mbak Penti? Nggih, sekarang nembe ten SMKI. Baru. Nggih. Kelas berapa? Di kelas tunggal. Itu loh. Gading kakak kelas yang wajah wis tobat. Terus serengane lek enek sing mlebu kae ayo berburu kae. Ngono to. Lah kepiye to? Kae ngono kuwi ya. Ngono. Kayak
ketoke Mas. Mengayomi. Kakak kelas ki mengayomi. Oh lah iya mengayomi. Berarti ya nggak apa-apa ya namanya masih. Tapi bentar lagi kan ini udah lulus ya. Iya, kamu harus kuat hati. Nah, itu. Ya. Ini aku kan pengalaman gitu ya. Nanti kalau udah lulus, udah ketemu di tempat kuliah sama kamu kan di SMKI, nanti juga banyak mangsa-mangsa yang akan melihat kamu sebagai sebuah mutiara gitu ya kan. Juga Mas Gading di dunia berikutnya yang di kuliah atau di mana juga ada mangsa-mangsa yang melihat Mas Gading tuh harus ditatakin hatinya ya. Mutiara. Nggih Mbak Penti, ini sekalian kita kenalin jajare sinten iki? Ah, nggih sekalian. J Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu. Derek nepengaken nami kula Nabila. Nabila dari Kulon Progo. Oh, Kulon Progo. SMKI atau Sudah lulus. sudah lulus? Nabila udah lulus. Ini baru aja lulus barengan satu angkatan. Tahun 2023. 2020. Oh, ya udah 2 tahun yang lalu. Oh, saniki Saniki melanjutkan. Derek melanjutkan. Oke. Dulu karawitan apa pedalangan, apa tari, apa teater? Oh iya, karawitan, Mbak Nabila. Udah ada yang punya belum? Sing ngasta kendang. Sing kendang. Yeah. Oh, gawane kendang, Gawane. gawane dalam. Ki gawane sapa iki? Jajare iki gawane sapa ora? Wah, Aku ra ndek gawe sapa-sapa. Gawan. Rasa curhat topik. Satu ya. Etok-etoke iki ono. Jane aku wong ilang lho nang kene. Dikenalke makane ben gak sapa engko sing nggawa mulih ngono. Ora ono sing go mulih. Oh ya disebarkan, tebarkan pesonamu. Mbak sinten? Wis mboten asing malih nggih niki kudune. Nggih. Derek tepak kula Pipit. Pipit. Oh, nggih. Dawane ya Pipit. Pipit iki koyo cilik ning gedhe. Cilik gede. Mbak Pipit saking Saking keluar ngeluar. Niku Mbak Elisa. Nggih. Tonggo kula. Tonggo ya. Lah iya iku. Dadi ki mangkat dhewe ya ora bareng bis. Ora. Nah iya. Ditinggal. Ya Mbak Pipit ngeluar. Sebelah lah iki mau pawange nggih. Nah, iki. Sugeng Dalu. Lah, jian kemayune. Suarane mboten ketingal nggih ketutupan gong nggih. Coba berdiri. Coba berdiri ya, jumeneng supaya pada Ayo, Dik. bisa tahu gitu ya. Ini ketutupan gong soalnya nggih. Lah, Sakit ketinggal mboten? Tinggal nggih. Mandap. Mandap. Kang napa, Mbak? Iki kok dicekali terus kebelet pipis kok piye ya. Kene alon-alon ya, Nduk. Alah. Ini nggih. Gua kurang ajar bledem ra. Pakai ini aja ya. Nah, gini kan kelihatan. Ya, jangan anjlok. Iya, gitu. Siapa ini sing ngedongke? Marem. Ini adalah orang yang mencintai kamu, ya. Iya, kenalin dulu dong karena di pojok sendiri kan nggak kelihatan namanya sinten. Derek tepan. Nggih. Kula Sasa. Sasa. Oh ya, Sasa itu panggilan atau emang Sasa aja namanya? Sasa. Sasa panjangnya? Sasa. Nah, iki sapa-sapa kok ngono iki dagelane sapa to? Kok petingane dagelan dienggo kabeh? Sasa umurnya berapa? Umurnya baru 16 tahun. 16 tahun. Ini SMKI apa enggak? SMKI. Tari atau menggambar? Musik? Tata bukan. Apa? Arsitek. Apik iki, jos. Kamu kira-kira sebagai seorang arsitek pengen membangun apa ya? Apa yang ya membangun mungkin jalan SMKI yang bolong itu tambal ya. Oh iya. Sasa ini bawaannya siapa? Ada yang punya belum? Itu ya nyaron. Ya? Sik nyaron. Oh iya nyaron. Karo sing ngiter. Oh karo sing Loro. Oh, sekop bareng terus nggih. Gentah-genting. Ya, Mbak Sasa dari mana? Dari rumah. Wis ngene iki SMKI ket biyen iki ngono kuwi dagelane dari rumah Sasan ngono kuwi. Enggak dibetah, dalamnya enggak dibetah gitu. Ya Sasa, ini kamu jangan duduk dulu, aku cari partner dari sana. Nah, iki.
Kita nanti nyanyi. Ya. Nah, iki sing sebelah kene. Seket mau kademen iki ketipisen kaya. Tipisen. Ya, pegang dulu mic-nya Kakak, Adik. Adik ya ampun aku kok ya tua ya. Sampun lah iki wis bolak-balik ketemu ning ya ora apa-apa di Magelang kan perlu diperkenalkan ya. Dengan senyum yang lebar monggo dikenalke namine sinten saking pundi terus statusnya pripun sakniki. Dadi nek mas-mas sing do sinoman ki nek ngira-kira arep ngecim ngono kuwi iki wis iki oke apa ora gitu. Derek tepang nami kula Dewi Mega Prastiwi. Panggilannya Mega. Bisa volley juga. Bisa. Nyemes siapa-siapa. Masuk. Cakep. Ya Mbak Mega, sekarang usianya berapa? Dulu sekolah di mana? Usianya 16 tahun. Sekolah di SMK Negeri 1 Kasihan Batul. Kelas berapa? Di kelas setunggal. Kelas tunggal niki. Oke, udah berapa tahun nyinden? Belum lama. Ra ngapusi mosok wis beredar kok ora belum lama. Tapi nyindennya belum lama. Oh ya, 2 tahun 3 tahun terakhir ini ya. Ya, status punya pacar 5. Well, jane iki suhu. Aku kalah, aku siji ra gablek. 5 ya? Itu juga aktif semua ya? Iya, aktif semua. Available. Iya. Oh ya. Hiperaktif malah. Siap Mbak Mega, mohon maaf Mbak Mega udah payu ya sedulur-sedulur, jadi jangan dicim sebelahnya. Nah ini cantiknya, ya ampun, seperti bidadari. Ya, nah senyum tok ya mas. Jadi lucu dalu Mbak Elisa. Ini lucu dalu. Jadi ketepangan nami kula Retno Dewi. Retno Dewi. Yang Retno apa yang Dewi? Panggilannya. Retno bisa, Dewi bisa. Oh bebas. Oh suka mananya? Suka sayang. Ya udah Retno aja ya. Umur berapa? Umurnya 20 tahun. 20. Dulu SMKI apa enggak? SMKI Solo. SMKI Solo. Iya. Ya sekarang kuliah di ISI Surakarta. ISI Surakarta semester 2. Semester 2. Udah punya pacar belum? Alhamdulillah derek. Oh niku Mbak. Hah? Nembe mawon putus niku. Nembe kok kowe ngerti sapa-sapa? Lah niku kuwi kanca kula. Hah? Kanca kula kampus kok. Lah ya kok sik wong wedok anggar putus kok langsung ditulis dan Wah nek kula terus tak bunderi niku terus. Iki kanca persis iki, 1 semester sama kamu. 1 semester. 1 angkatan. 1 angkatan. Oh iya, Mbak Retno apa Dewi? Retno. Retno wae ya, Mbak Retno ya. Jadi yang ngajak sini sih Gadang. Nggih, bosen yo. Oh, tadi di naik kereta apa dianterin? Sama yang demung itu. Sama itu. Sing demung wis ambil iya, langkah iya, wis. iya. Oh iya, yang demung itu juga dari ISI Surakarta. Ya. Sama 1 angkatan. 1 angkatan juga namanya? Bagas. Bagas. Oh iya, Bagas Retno. Oke. Jos. Ya oke, sebelahnya. Selamat malam. Selamat malam. Namanya siapa? Nama saya Naila. Naila. Iya. Umurnya? Wah. Gak usah ragu-ragu, kita nggak apa-apa. Bloko soal umur nggak popo. 19 tahun. 19 Iya. tahun. Iya. Sekarang kuliah apa di mana? Kuliah. Kuliah di ISI Surakarta. ISI Surakarta jurusan Karawitan. Karawitan semester Semester 2. 2. Ikut rombongan ini tadi? Enggak, berangkat Oh, sendiri. Iya. Sama pacar? Iya. Pacarnya ikut? Iya. Mana? Oke, I know. Oke, nanti kamu ikut nyanyi ya? Iya. Yuk, berdiri. Ini aku memilihin yang setimpal gitu ya. Enggak, maksudnya itu adalah secantiknya gitu ya, cantiknya suaranya. Ngono, iki coro timbangan nih lah, yo aku. Anget. Beno, angetan gitu loh ya. Wow, baik. Caper. Oke, Naila, ya kita nyanyi satu lagu dulu buat teman-teman kekalih ya. Nah, lagunya Dadi Ati ya.
Nah, ini nanti gantian-gantian, nanti habis ini aku tak meminta manten untuk bisa ke atas bawah. Nggih. Garang. Oke, yuk coba. Garang. Dari sini. Mantap. Ini boleh diartikan Yulimbo. Nah, iki apa mau? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Ayo, dalam kudu iso. Monggo diartikan Mak Canggih. Gegarane. Kok dioper? Kira-kira. Enggak apa-apa, itu bebas kira-kira. Apa ya? Gegarane wong akrami. Gegarane sih apa? Nah. Ayo apa? Wah jan wis kegarane kuwi pegangan. Ayo kuwi. Akrami apa? Akrami kuwi apa ayo? wong jejedoan. Kuwi Dudu bondo dudu rupa. Tegese? apa ayo? Pegangan Dudu bondo iki apa? Dudu bondo iki bukan harta. Dudu rupa. Bukan paras. Nah, bukan wajah juga. Bukan wajah. Tapi apa ayo? Apa? Iki Bariki, Oh, jawabane bariki. bariki. Belum. Jas iki aku ora salah milih sinden 2 ini bagus semua suarane. Yes. Apa artinya ayo? Amung ati pawitane. Amung ati pawitane. Gampang ati ra iso. Ayo. Apa ayo? Kowe kuwi piye to? Ayo coba. Amung ati pawitane. Apa ayo? Aku ki bumet ket mau wawan iki. dari hati ya iki lho. Pawitane berarti apa modale. Nah, Modalnya modalnya juga dari hati, jadi bukan dari moto ya. Oh, Iya. modal dari hati. Sesuk nek rabi mangane mengati. Oh ya, padahal ya buta lho, rabi sing utamai duite ya kan. Lupa pisan kena sinden wis tak uji ya. Saiki aku mau menguji wiraswara. Iki sapa wae?
Sapa wae jenenge? Yang sebelah sini. Hah? Ngopo? Ayo, wiraswara bareng. Perkenalan. Ora madang wae, to. Tan kena tinumbas arto bareng. Kudu iso bareng lho, awas nganti ra iso bareng. Tan kena numbas arto sip kene yo apik Jos. Malah bangun
kolaborasi yang baik. Tapi iki sing bendo ajar kendel. Nggih. Ya menika sampun lah menika Mas Kadang Mas Gading nyuwun wekdal mbok menawi temanten kekalih saged minggah wonten pepanggungan. Nggih. Dikasih spot kanca-kanca. Ageng spot kok Mataraman wae, Cok. Monggo Mas Arifin, Mbak Muzasina. Ditunggu rawuhnya ke pepanggungan. Nah ini dia temanten kekalihipun menika Mas Arifin kalian Mbak Muzazina. Nah selamat malam, sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mbak Elisa. Pripun rasane, pun rabi piye rasane kok enak ngono matarake pengen ya. Enak jare gitu. Ya ini gimana perasaannya kok mau menggelar wayang ini keinginan Bapak apa panjenengan sendiri lajeng ini nanggap Mas Gading Gadang pripun raosipun pripun? Keinginan sendiri Mbak. Keinginan sendiri berarti panjenengan memang suka nonton wayang? Ngefans Bapak. Oh ngefans Bapakipun terus sakniki saged kelaksanan nanggap menika rasanya gimana? Ini juga di streaming sama beberapa channel termasuk Dalang Seno Channel. Pripun? Ampun nangis loh Mas. Bingah nggih? Mbak menawi ajeng wonten ingkang dipun aturaken untuk warga yang datang hadir sak menika menonton atau juga bisa mengucapkan terima kasih kepada orang tua, monggo waktu dan tempat. Bebas mawon niki, santai mawon, pun los aja menika santai. Wong ini isinya seneng-seneng, semua warga juga bahagia wonten mriki nggih. Wih jeder mak jedor. Nyuwun donga pangestunipun dhateng sedaya pilenggah supados kula dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, ugi anggadhahi turun ingkang soleh solehah kalih welas. Kalih welas. Rolas iki dangding. Jaluke rolas iki layar. Cita-citanya sangat berat. Gawe tim sepak bola. Ben saged futsalan. Oh langge, ben saged futsalan. Mbak Muzazina, gimana rasa ini yang dari Demak kan? Iya kan? Jauh-jauh ke sini. Di sana kan rasanya panas kan ya kan di pantai utara. Nah sekarang di tempat dingin. Kok bisa ketemu? Pertanyaannya. Pacaran nggak BTW atau enggak, langsung? Enggak. Oh enggak ya, oh, bisa langsung ketemu. Langsung rasanya gimana? Ada terang benderang gitu kayaknya ini istriku gitu. Rasanya gitu enggak?
firasat gitu. Jalur langit. Jalur langit Iya, ya. jalur Aduh, langit. aku wis tilasar jalur resep wis piye carane ben iso entuk jalur langit. Ya Allah. Ya, semoga langgeng ya Mas. Amin, amin. Nggih, Iya. mungkin ada lagu yang disukain. Biar kita haturkan untuk jenengan spesial sebagai fans Bapak J. Iki ya orang. Oh, jaluke bojo galak iki cetok alus dan sangat-sangat kalem kok bojo galak. Yoga icen. Nek riyen kan sering ngempet kangen to, Mbak. Nggih. Nyanyian rindu. Oh, nyanyian rindu tapi nggak ada keyboard ya kayaknya. Mboten wonten keyboardipun. Jadi ini yang pakai gamelan-gamelan. Kayak nyidam sari yang gitu. Nggak tahu ya. Oh iya, ya udah nanti berarti requestnya ikut Request. sama atas aja nje. Ya kita support panjenengan semoga langgeng berdua awet mencintai sampai maut memisahkan ya Sampai setia akhirat, selamanya. Iya sampai terus sesok ya siji sak lawase. Nek nganti tanduk di selentik wae Mbak. enggak Mas. Matur suwun nggih. Nanti kita haturkan lagu-lagunya sembah nuwun panjang kuyungipun juga udah menggelar hiburan untuk warga masyarakat mriki. Mugi berkah Mas Arifin. Sembah nuwun ya di tutuk. Menika kan saged ketinggal nggih bisa pada melihat dari streaming. Oh ini toh mantennya. Nggih. Tuh. Ya ini alus-alus. Halus apa meneh sik nganu putri Mas. Nggih. Dasare dari sana Demak jauh ke sini. Wah cuman klecam isin ra kaya aku randu isin. Nah ini ada permintaan dari fans Gading ya Nggih, menika. Dari Dalang Seno Channel ada yang minta lagu Ngimpi. Nggih. Nggih, menika nyuwun dipun bawani. Wonten request mboten dari Mas Gading Gadang? Wonten menika Mbak wonten. Ninggal katresnan kalih gubuk asmara niki panyuwunan saking panitia sing Laden. Oh, panitia. Nah, iki Nggih. penting iki. Penting, sangat Kesel penting soalnya ya. Ada Nggih. lagi Mas Gading ada enggak? Nah, mboten sampun kok mboten butuh HP. Oh, lah kok iso ra nggawa HP? Hah? Oh, Apa HP-mu digawa yangmu? oh, HP-nya di sana lah. Mbak menawa terus nek kowe nakal. Jijas nang isor. Ya wis. Nggih, menika Ngimpi dulu ya. Nggih, Mbak. Mbak Mega, ayo udah lama nggak Mas. tampil. Nggih, Mega. Maju Mbak Mega, ke Yo. muka. Megatron. Megatron. Ya, ini minta bawa. Bawa. Yuk. Yo. Ya saya gendar nganggo mubeng minger dulu ya. Pembingan. Kasih dulu semangat apa? Selamat untuk kedua mempelai Mas Arifin. Doa-doanya. Selamat untuk Mas Arifin dan Mbak Muzazila. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Semoga segera diberi momongan. Aja momongan. Apa? Putra Buah putri ya buah hati. Aja momongan. Ya. Kasih bawanya. Ngambara ing awang bebasan tanpa tapi Saya mboten Pak Bu. Saya nomor saya. Tambahi sik lanang. Ayo iki sik tengah iki suarane apa iki mau? Siapa jenengmu? Siapa namamu? Hah? Fauzan. Ayo maju sini. Maju. Ayo Fauzan, ini bagusnya tuh duet cowok cewek gitu. Ayo. Fauzan, rasa isin-isin.
Sekarang itu udah masanya kudu show, ya, udah harus kelihatan gitu. Nah, halah, Fauzan kamu, iya, dari mana? Dari Kulon Progo. Kulon Progo VS Gunung Kidul. Yes. PS versus. Sik gawani mic. Sik ha. Piye? Coba. Marabase Adep ono. Nah. Mega Betul, Mega. Wah, jebul ada udang di balik batu. Mega mandong. Ya ora ndelok kene, yang dilihat itu yang di depan. Ojo nyontek mburi. Nah. Mibar ngidari jagat Ngulandoro nglamborongi Ngunggahi kok. Apa ngi apa? apa ya mas? Ngopo? Kok ngi? Ngunggahi. Kalian nih. nglamborong ngunggahi Piye ngopo? Mikir copot yo kan masang Mas, pasang Mas. Nah, kon masang kowe ngejengi. Nah, kon masangke nek wedi kesetrum itu. Hati-hati ya. Pas urung iki. Nah, Lagi itu namanya kompak. Nah, kerja sama yang baik. Ngono dadak. Ojo dicolke. Ojo langsung minggat. Minta bantuan Mas, tolong Mas. Sekarang gue cari yang baru ngono lho mbak. Yo, kamu harus setia sama yang ini, dipasangkan sama yang ini. With Whiting Treason, jalanan seko Gulinten. Yes. Gulinten Ngulandoro nglambarang ngunggahi gunung katungkol ngunggar Kurang dhuwur. katungkol ngumbar gagasan Iki dicopot, cekelan, hadap-hadapan, bareng. Satemah. Yang romantis. Tangan kiwa karo tangan-tangan karo tangan-tangan sing kiwa nyekel mic, yang tengen cegelan tangan wong loro gitu loh. Iki kiwa kene nyekel mic. Lah, iki nyekel mic sing kene lah, iki cekelan. Lah. Yo. Apa saiki? Yo kayak rabi yo. Kari dewe satemah dina wong impi, lihat-lihatan. Nah, ini chemistry dalam panggung tuh kayak gitu. Coba. Satemah Bareng ya wong lanang ora iso bareng. Ora sepel sih. Nah, disepel wong berdua. Satemah ketip-ketipan mah gimana gitu, yo. Yo. kok mah do salting kok iki. Satemah Inowo ngimpi. Nah, gitu. Bagus ya Pak Bu ya. Cocok boten Pak? Boten. Boten. Ya, dibarengi ya, bertiga ya. Seripin lembehane
Sampun. Ngene iki seneng aku, iki jenenge regenerasi ya. Ora sampan-sampun aku ora nyangoni iki. Wah, ngono ya. Makasih nggih. Mantap dawuh Mas Gading, Mas Gadang. Ah niki nyobi sing Sapa? saking mahasiswa isi Surakarta. Sapa jenenge sapa? Retno. Retno, terus sapa meneh? Siji tok. Siji tok mboten. Oke, Mbak Retno, yo Mbak Retno yo. Yo Mbak Retno yo. Yo. Ayo, ora prengas-prengas. Kang Pindo Hapsari, yo. Kang Pindo Hapsari tumonton. Ya, Lagunya apa? Enten dawuh Mas Gadang. Ninggal katresnan Mbak Retno. Oh, nggih. Iki spesial kagem sinten mau? Ah, menika kagem panitia. Panitia Sinoman. Nggih, panitia Sinoman. Nggih. Langsung niki Mas. Piambakan mawon enggak ditambahi kancane? Tambahi lah. Tambahin no. Tambahin no. Kene yang sebelah sini Nah, belum. nggih. Coba mundur-mundur. Apike kok karo Yang Gading apike. Bukan Mas Gading. Dikode ding. Ya yang bilang Mas Gading dong, biar siap sendika dawuh Mas gitu. Oh, kodang kuning. Oh iya. Oke. Ya Mbak mboten menapa Mbak Elisa. Ya Mbak, oh tambah iki no. Pipit. Yuk. Ayo Pip. Nah, iki. Ayo Mbak Pipit. Ayo Ibu. Ayo Pipit. Ibu. Ini juga masih SD. SD Mama. kelas 6. Mama. SMP. SD apa SMP Pip? TK. Ya rasa nesu. Aku ora nesu loh. Ini sak pantaran loh sama aku ini Oh, iya. ya. Kita udah tua. Kita tua. Ya, nggak usah gaya. Ya oke, kasih lagunya Ninggal Katresnan. Ini kocok-kocok jenenge apa ya? Karawitannya namanya apa ya? Hah? Apa ini namanya? Hah? Krido. Krido Wacana. Krido Wacana. Yo, gasken. Monggo Krido Wacana tampil. Thank you.
Sing penting iso suwuk wis penting Seneng kompak pokoknya. ya ngene iki aku seneng malahan. Ya, si Mbak Pipin semangate. Iya, sing penting semangate. Semangat. Gayeng tenan nih. Karang ra krasa kok nganti arep ping 3. Saking penake ya. Saking penake. Jaluk sampun menika. Ya, makasih ya Mbak Pipin. Karena makasih ya. Terus bangun. Retno, le nyanyi arum merem-merem.